Janur gunung ukuran bundar pinolo kawangku yo mas yo mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken pambagi lujeng sonten katur dhumateng sagunging para rampung, para bapak ibu tamu undangan ingkang sinumba ing pakurmatan. Wilujeng sonten wilujeng pinanggih sesarengan kalosa kadang saking paguyuban Campursari Indah Laras ingkang wijil saking tlatah Sumber Agung. Pinanggihan ingkang lenggan sonten menika katimbalan dening panjenenganipun Bapak Suyanto saha Ibu Yahmisa keluarga. Kinen hanyeng kuyung menapa ingkang dados senadyanipun mula kramaken ingkang putra ingkang asesilih kusumaning ayu Ratna Sari pikantupun Bagus Sofiana Rizki Ahmad Rozikin. Kanthi punika saking sasor pagelaran Indah Laras Campursari derek memuji wonten karasaning Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi sedaya niat lan hajat panjenenganipun Bapak Suyanto saha Ibu Yahmisa keluarga mugi tansah kasembadan menapa ingkang dados senadyanipun. Mliginipun dhumateng pinanganten sarimbit anggenipun bangun bale wisma mugi tansah pikantuk keluarga ingkang ayem tentrem, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang lenggan sonten menika kawula nyuwun donga pangestu dhumateng para rawuh mliginipun dhumateng para pini sepuh. Mugi anggen kula sakadang kula mangke anggenipun nyaosaken lipur wonten ngarsa panjenengan sedaya Purwa Madya saha wusana mugi tansah rancak nir ing sambi kala. Ing mbok pilih mangke anggenipun para kadang saking Indah Laras Campursari anggenipun ngayahi jejibah nyaosaken tetembungan saha gegedingan kirang nuju prana. Kula sakadang saking Indah Laras nyuwun agunging sesamudra wangasami dumateng para pamirsa sedaya. Wusana sugeng sonten sugeng hamirsani kados pundi babaring pagelaraning sonten menika sesarengan Indah Laras Campursari. Matur suwun.